Apa dok? Dek dalu bestine jenengan menyerah. Aku mulai ibu nyerah aku. Kayaknya sih mulai aku pada bukan ngomong. Yuyu, delok horor gak wani, delok anak senangis, delok nangis. Cucu pintu. Iki kan rusak. Mesti goblok. Kuncine kita gak jero. Terus piye iki? Nah, cuma piye? Ya hatiku gak luar ngono rasane. Oh, aku harus ngomong aku gak seterukin aku harus dipirasat lah. Ditakoni. Kita bobok sini. Kalau pelakune sebut rasani. Mata ganteng apa neng di sayangku ini? Bongkar pasir. Pengen di keluar. Tiga mamsel ya. Ini bu, sampun nanti aja. Nanti aja. Jangan kamu lah usah. Jadi apa? Jangan kamu dulu. Iya, jam 09.00. Iya. Aku tidak ora tahu percaya mbek bojoku lah. Percaya terus aku. Jam 09.00, Bu. Jam piro, Bu? Itu. Jam 7. Maam sik ora? Hah? Pengen maam sik ora? Enggak usah. Gak butuh mangan usah. Aku mau kerja tentang mangan. Seneng ikut kupat, kupat. Linangku wis mbok info mbok ngomong bubuk kene. Wes jam 8 mau rene. Saya metu sik Ben jadi. rame dok. Lihat hati loh. Wis pokoke roh dhewe ya, guys ya. Barangnya roh dhewe. Jadi lah, ayo. Oh, cetak. Kilo. Halo. Ger. Sing tukang info sapa lah ngene iki mawane. Sing tukang info sapa ngene iki? Usul. Usul ae ngandani kok. Roh dhewe lah. Pasukane sapa iki sing teko? Mau iki tok. Kita sapa ya? Jadi pengen Maeo. Apa sadok, Pak? Apa pe mau mangan anu apa ngono terus mulai? posisinya hatinya enak aduk. Aduk. Sadokan. Mulai jam pira? Kalau sedino paling jam 2-an. Aku mesti lihat. Hah? Piro neh, piro neh. Yo dikirim aku. Aku pengen mustik biliar. Orjo kayak tipis. Ora usah. Asisi. Iki lho, aku ya sebenarnya juga. Tapi iki mau kok gila. Karbon iki. Kar jembling. Tapi kok iki. Jos iki. Wis ae ya. Wong mejo ra duwe tek tuku stike. Ready dilengkas. Apa mbok ganti? Ya iki. Jos. Kok padahal kalahan nih. Ora asik. Sing tukang kalani sapa, Pak? Alas. Nek Pak Rara ning foto ora tau anu kok ora tau dicoret kok. Sing ngene ki sapa? 5 jari. Kok ngirang kowe wis kimus. Ora ketok ya. Ayo kimus. Hati-hati ya. Pak Mus melok. Terus balik. Oh, balik. Wis mulai aktivitas. Hati-hati. Dolan, guys. Pak Rara, jenengan mang maringi aku lontong karo jangan. Terima kasih banyak ya, Pak. Ya Allah. Iya rene uang aku pas ning Kendilan mau. Dikirimi Pak Era, dikirimi Mbak Aton karo Pak Era ki akeh pol, guys, Mas. Ya Allah Gusti. Pesek bubuk, Mak. Bubuk kok. Dan dahar yang jenengan. Dalam? Salah nggak foto lu Bu. Saya tak iso nih foto.
Tak iseni nek foto nek duwike kok dolare enten kok. Untuk 1000 piro kok kulo kok. Foto? Nggih. Sama jadi boten kosong kok. Jenengan yo foto ping 3. Foto nek barang mak kula. Pundi Mbak jangane jenengan? Niki. Tak campure maksudnya nika. Jenengan sayur napa, Mak? Sementara kok kene sih Dok. Oh, labu siem. Kok ana kene. Iki engko terus campur dadi jembok. Lah kula sing maringi kuatah, Mak. Wes saking kendilan iki, ya Allah. Yo ketar-ketiri nduk sampe kok mak masak gak tak kei aku. Nggih, sing tak arep-arep iki nggih nipu kali Mak Etok. Lah kula nggih mboten ngertos ternyata teng griya dewe nggih mpun saking Mak Pah, saking Mbak Atun. Ngoten ya Allah, masyaallah rezeki. Ndang nggih. Iki lho guys, dikirimi ndang sakmene akeh iki karo Pak Rara iki mang ya diterima Rara. Iki terus Mak Pah. Lho iki Mak Pah, enek kupat, enek lepet. Lho, iki jangane Pak Rara ketoke. Jangane Pak Rara, sing jangane Mak Pah iki ketoke guys lho iki lho. Tahu. Lah piye lho. Iki jangane Mak lha nggih. Panjane jenenge foto. Foto Nggih, lha nggih kok diparingi kuatah. Anakku tau mendem kupat sik. Pak Mendem Rito mendem kupat, Mak. Sampean. Nduk. Ya Allah, Mak. Lho, anggite Bu mangane yo kupat. Nggih. Nggih. Ya Wolo niku le sang. Ya Allah, lha nggih. Kok mendem kupat. Mesti tetek nasi tak jangan. Nggih, Mak. Benjing dadi blok-blok sewedep. Jenengan ngertos ngerti. Bu? Apa, Dok? Dek dalu bestine jenengan menyerah. Aku mulai Bu nyerah. Kayaknya sih mau aku pada mbok kon ngomong. Weh, Mak mau tenan. Wes pencar. Walah, tak kadani yo, Mbak. Mak, anu di lagokno walang kekek, solawat, Maria sing solawat apa sing ngene. Nabi Kidir, mbah Nabi sapa neh. Halah, Daud. wes turu Mbok, turu. Bangga iki Mak. Alhamdulillah. Walah, Dok, ora aku iso nurukno iki. Delok tanek nggih, Mak. Wes tak omongi, Mbok. Niku mengken titeni Pak nggih kula nggih. Nek umpamane jenengan kek ning kasur, mungkin nak melek Ya. ya ngoten. Ora percaya, Mbok. Ora iki wis tanek iki ngono. Ning kamar piring iki dioyong-oyong Mak iki. Ora Nggih, malu nang. watuk karo guyu ki lho. Watuk aku wis watuk kudu nguyah iki. Nguyah watuk. Ya Allah, Mak. Iki tak empet ngene. Tak salah nang ngono Bu. Biar ya. Wis. Agek percaya, Mak. Bu ya. Jenengan lagune kleru, Mak. Walang kekek pun boten wonten. Sakniki entene walang goreng. Kinara nggih ngertos. Wong mbahku ki wong bendina walang goreng nek aku dinyanyekno walang kekek. Ya Allah Bu. Nggih. Tenan, Jenengan Mak. saged napa murokke? Niki wau tangkletke. Tangkletke niku. Saged niki wau ten mriko. Oh iya, alhamdulillah. Niki Rada lagune lagu apa? baru niki wau. Apa nduk, Mang? Uwi-uwi. Siji, loro, telu. Ayo mara ning ringin, ngono ya. Heeh. Ayo guyang-guyu terus piye Mang aku lali terus turu Mang lho, Dok. Terus enek uwi-uwi ada uwi ngoten, Mang. Uwi ngoten. Entek telo ganyong jabu tak ngomong. Enek uwi, enek entek, enek telo. Tapi terus bubuk, Mak. Waune nggih berontak, Mak, mboten purun. Kula dingatenke. Kula diediti ngoten. Terus diteroke ngoten. Antingnya mau nanyar Mak Antingnya jenengan mau aja nanyar, merisi. Mak. Lembokno sapa? Mbak Uwi. Iya. Walah. Pinter pas bubuk nggih. Pas bubuk tuane ngono Nggih. Mak. Mau diiringno, please. Wis langsung. Aku lu Nggih mboten nang, nggih lek ngangge baby oil le. Nek mboten ngangge Baby ya oil, mungkin Mak. angel. yo wis yo. Nganggene sing model ceplek ngono iki tapi sing gurine mlungker ngono iki lho Mak. Sing model togi enten teng gene Semeru Putra niku Kok kata. sing kluwekan iki Nduk. Niku ternyata nek dingge bayi nggih terus tesik gampang anu pemirsa piring nggih nggih tesik gampang nyantol. Nek niku kan langsung ceplek terus gurine iki mboten sing lancip ngoten niku mboten Mak mlengkur ngeten. Ngoten
ngoten dadose pun alhamdulillah. Wis guys aku tak mamsik guys engko dilanjut lagi. Cus. Iki jangane nek jenengan mboten mancis sing gedhe. Mungkin pola pindah, Mak. Mbok ngerti di siji ya Bu ya mbok ya. Aku tak ngerti dadi siji, tak pindahin nang Dina manci. sare mriki ya. Lina mungkin bubuk mriki ya, Mak. Aku gak wani kowe ae. Maksudnya empun purun, maksudnya kula izin jenengan medal riyen terus ya. Malah seneng nek Nggih. manut nambah aku. Iki wae kula kan. Nembe nok assalamualaikum. Ketemu nginguk teng lawang. Terus tak bilang waalaikumsalam. Itu nanti bubuk sini. Iya Mas. Terus yes kan sedulur terus rencana-rencananya sami berkumpul. Kandhani iki jenengan iki turu kene ya sing njaluk ya Mas Dimas. Sayang sesuk ibu nganu ya kon turu kene. Aku wis serah ngono kuwi. Serah ngono wis Jadi jadwale. Soale ndekne iki gak Healing. mungkin iso metu nek aku ning omah dhewean karo Kinara, Mbok. Ndekne gak ngarah tegel, makane Gak tega. nggih mboten tega. Nggih ngaten gak mulai le aku wis mulai aku lara atiku. Ana enggak lara le aku ditipu anakmu aku. Diprek. Cilik wis nipu bae wis ben gedhe sithik aku didadek nopo iki sayang. Ya digawakno mak iki. Ayo ya Allah, matur suwun sanget lho Mas. Ambile pendet Bu kene Pak Anu. Pak Kula. Maaf dulu. Piye emang ngomong piye? Kinara mana aku ra kuat gendong. Gede Kinara. Ada kinara kan. Padha koyo mak pa. Mak pa saiki gendong gede Kinara. Iya. Walah. Lah kowe karo mak pa ya padha Nek ae. iso pengen ya Mbak Kinara iki piye iku malah Pengen apa? pengen kebab. Klamet-klamet. Kamu. Ndekne wis sampe mak anu kok ayam gepuk kok Ayam Pak. Ayam gepuk. Iki lho, Lina bar metu tumbas kebab. ngono iki. Aneh aku iki kok ayame tak loro iki ora sido. Adim. Nanti ngono iki Gak roh. carane ngendi? Ya carane make dhewe le duwe cara dhewe kok. Aku gak arep nek ini kene. Dan nek kowe roh kan mesti engko gak rene. Aku serah no iki. Yo tak tekokno sing luwan lho, tak tekokno. Nalah. Mirai, Orang dasar. orang arah langsung menggok mae, ora mungkin. Aku wis hafal kowe. Apa sayang nduk ora ngerti. Ya Allah, nah delok anak mak delok. Nduk omong kecepet. Kayak ngono yo. Yo ndang duwe kan lho. Kali mangan. Opat yo nduk. Opat. Kelepet to. Delok sampeyan akeh. Iya. Lah wong mak pah ngekeki Mbak apa Mbak Atun ngekeki sapa-sapa. Maringi. Oh alah delok. Wes. Mak. Tapi ya wis gowo klambi, tapi kak gitu makan mesti nek buyune. Terus hubungane apa? Ya nek hubungane. Ya wes. Gentian aku sesuk, kok sesuk dhewean. Hele. Sesuk bojoku ora metu. Duh, Apa neh? Alasan apa sentot neh? ngono ya. Apa tuh gak bisa sentot ya ora? Iki lho aneh bae. Kaya sentot. Sentot ngono ya. Emang Tapi enak. sing aku di nane berarti koyo jamur ngono ya, Mbak. Masa? Sing ning ngarep kaya Sentot. Aku delok sik jajan. Iya ya sentot. Aku jajan ngono kuwi soalnya dikeki kabeh. Oke nek sing tuku. Apa saya? Apa saya? Guyu wis iso menirukan kok. Gaber-gaber. Aku kan ngelompong. Ndang mangan. Jangan betul tuh siji. Iya, Tapi nek jangane mae. Jangane mae. tapi dadi siji. Iya, dicampur mae Iya jane. kuwabe, Nduk. Sak panciku gede kan. Mangi. Ya Allah, yuk kok mau berkeluarga kok wong loro tok iki. Alah, Panganane sak onjot ngono. ya Allah, nah liya-liyane kabeh ya padha ngirimi. Nah, aku ya kaget mang tekan omah iki kan aku ning kendilane ya ket awan. Lah tekan omah wis padha tak kating cerentel ning ngarepan ya. Adik, gak boleh selendang adik kotor, Nah selendang. iya, sapa-sapa padha ngekeki. Iya, Nduk, bener. Gak boleh. Nduk Anti Lina diingeti wae. Nyambe ya. Apa no? Gak boleh selendangnya kotor. Enggak dimakan, Mbak. Cuma di
Regan tok. Yo. Mana coba, Pak? Nek ngingeti wong mangan delok. Nanti dulu. Ambek klamut-klamut ngono. Ini udah. Mama. Lamut, delok dah. Mau. Ya Allah. Sakno ta. Mimik ya. Itu. Mimik ya. Kakak. Mangan tahu bulat. Dijak kulineran karo onti kamu nanti ya. Itu kaya seneng kulineran, iki seneng kulineran wis penak. Enak uripem pokoke wis ta. Enak penak. Lesu, guys. Mangan. Mangan. Iki jajal aku menggendong nih. Ya Allah. Kita pupuk gak kamu ki. Wong bocah iki digendong modele malah. Apa kerasan? Mari bendino iki ora tak biasakno tak gendong. Lah nek umpamane tuman gendonganku ya aku malah tambah Mang ngene. walah pekoh tenan. Wis ngene. Ora iso tandang gawe liyane ning nguri. Wani ora? Lele temon guri yo rawan. Lendek ini nyatane yo rawani nok. Lah kok bebedeni kok. Padahal ora ora kali. Ya. Ngomong. Pani ya. Malah dijeni bae doi. Jangane dadi siji, guys. Kok iki dadi loro iki? Kandhani Wis kok. iki jangane sapa? Mai, sing cilik ku jangane mai. Ngono. Kok apa iki? Popo. Wow. Delok iki mang. Ya Allah yo. Ngene iki Enek sing anu ile iki didelok ah. Dimasena Mbak Endah Rati ki Lak penggo. Sok-sok kuwi pengkoh kuwi kok. Iya lah kok. Loh, enek sing wis pokoke campur aduk, guys. Jangane sapa iki mang dilebokno kene. Nek sing lain jane mai. Iwaki ora iki regane mae. Kok ngeyel le wong mae iki anakno aku dhewe kok. Iwak tak coba ya. Iya, wis nanti pangan. Iki ketane gene mak iki entuk iwak iki pekorane. Genku mang dilebokno sisan. Ning kono jangan kates. Apa tuh, Dek? Kasih tuturu. Wong mripate cek bening ngene kok. Udah ya. 1 2 3. Wis. Kok udah aku sing mati. Aku padahal pemberani sedunia ya. Kok iso? Nek Ya? mana nek pemberani nek Arifin ngomong Mbak Baturi. Wis meneng kowe meneng. Terus baru dulu. Gun. Kebaicang ucapan sih. Colol. Lagi sepirang liter. Entek tisu piro ya? Entek tisu piro? Ya aku sebenarnya sampai iki loro kebutuh. Delok apa memang judulnya? Bila apa? Bila esok ibu Iya. tiada. Apa kesimpulan yang kamu ambil? Sakit sekali. Kakek kok Apa lo kayak gini? 3 poin. 3 poin setelah kamu melihat film itu, apa yang kamu rasakan dan kamu dapat. Lalu laki mana? Betak kecil. Siji. Aku net dulu TV ketau ketrem mesti nang. Siji ya. Kowe katek tuwek urip ambek bojomu. Yuyu, dulu horor ke wani, dulu anak senangis, nangis. Dulu saya seneng nek endingi gak bahagia ya rasanya sesek. Kok kleru ae ya. Jadi iki delok apa lagu tadi? Dah yuyu. Pasti tak kira kali turuan. Urung. Majarak bonceng. Ora kudu. Aku yo delok drakor tapi. Aku
aku delok sedih-sedih ndang kala nah juwereng. Soalnya aku kan wis sedih ya. Wis urip kuwi sehari-hari kan wis menyedihkan ya. Maksudnya wis kesel wis apa gitu. Dadi aku mau ndelok sing sedih-sedih. Halo guys. Ngantek jam 11 ki Arifin yo urung mulai ki mene masane. Iya, tak kira ini Pepep. Dia karena tadi Arifin dicat boleh sampai film ngono lho. Wis wis kowe ndang turu aja mlolonge matam. Ora dhewe ke guys. Ya sutah wis nang jipuk. Sama buta. Kena apa? Tutup pintu. iki kan rusak. Mesti goblok. Kuncinya kita kayak gitu. Terus piye iki? Sumpah. Aku gitu. Tipe iki. Aku ki tak jajar, aku ki kayak kepikiran. Tak buka. Oh, aku ki rutinek ke kunci kon jero. Makanya kuncinya tak pindah ning kono. Terus aku rono, terus aku, wah iso. Kan gak iso. Ya kuncinya macet aja. Sik toh sabar. Iki yo menawa gak goblok. Kuncine yo mbok cakak-cakelo. Ya iso ya. Amit-amit, Yo, tangan iso. damis, sama damis. Ora iso. Menang sik oh. Malah kira-kira pipit. Ini barang-barang ini sampai seneng kono sih san. HP ku lho Ya ning kowe kono. goblok ngopo jadi urutmu. Rai, mau gara-gara film iku. Nah, jangan kepiye. Ya hatiku gak luaru ngono rasane. Oh, aku sih ngomong aku kan seterukin aku terus dipirasat lah. Ya satu mau apa? Lah ketika ngomong aku jin iki ki rusak nah. Lah kok ya wis rono kok kae no. Oh, Wis pas kowe turu kono kae wis rono iki tak oglek-oglek kowe kae muni ngono. ora le ora aku. Iku ak jendela. Piye ngene iki goblok. Iki kok dicoba ora. Amuk kunci kok. Bolak-balik. Piye yo? Iki lho guys, iki cara mono iki ora iso ngene cekrek kudune ki mau buka iki tok anjing. Nyari pilih. Wis ngene iki ora. Lah, Malah alhamdulillah kowe ora kekunci ning jero, Mas. Iki masalah iki piye ngono tok? dan nek aku kekunci ning jero iki, dia nek sekong jero kene. Nek sekong jero kene. Berarti mau ngarepe tok sing Iya. dono. Tak kira Aku ki wis jajal yo. Aku ki wis jajal. Oh iya. Tapi kok aku tak kira ki ndek iki mancep ning kuwi lho nang magnete. Dadak ra mancep iki. piye yo na yo? Piye yo? Iki lho piye yo? Anggo apa yo? Ora iso iki. Mah tuweling. Ora. Enggak. Iso le buka. Nih. Lah aku yo wedi lili. Kundang kuncine nganu. Iki kuncine berarti kayak kena. Iso kayak jopo Kau nek kekunci lah kayak telepon aku. Mau gedeng. Lele. Ora. Makanya iki nek nutup ya aja ngantek bles dianggang-anggang. Ora tak blis Lin. Ini di iki ngebus jajal ya. Kuwi jabut sik kuncine blok. Udah. Tadi lha iki mending kalau turu mbek aku urip penak urip. Ora stres. Iki ndek ngene pas rene iki yo turu ning kono yo renek pekerjaan opo-opo iki. Ora nek Jajal ya. Iki kan ini ki dene ngeblas.
Wek ora. Nek kuwi mbok blesno. Nek kuwi mbok blesno ora, Masem nek angger turu ning kene ora tau diblesno. Jadi iso portal piye? Ora roh. Aku ora tau turu ning kono Turun iki kok. jane piye lek? Mbah. Wis burung. Wes. Mengganggu aku. Woy. Udah turu. Mbok kunci pura kae? Kae mbok kunci pura? Jare gak usah. Kunci kuwi sing kono sing konane gak usah maksude. Sing pagere. Dan terus piye? Ya wis engko. Jadi peno. Ben kan dekne tak bukane aku, dekne kan mesti telepon. Lagi sak arek. Cek. Wes. Pone. Sumpah ra kudu nulungi aku anggere koyo ngono ae.